Ya wes ku bapakmu nek ora oleh didemok. Oh, koclok. Kang, aja lali engko bengi jamune dombe. Oh, padha gatel e. Tenang, ndi kowe men? Kaya mbayari wong tuwa kok malah minggat. Mangan kok ora jajak to ya. Lah ndi, Bapak? Bapak ki nang ndi kok ora enek ning sawah? Pamite nyang sawah kok ora ono. Tapi ya mangane mau wis parek apa durung? Pokoke nek karo aku iki penak. Urip kok penak ngene ya. Ya aja cedek-cedek to. Apa guyu? Ayo seneng to ya. Seneng apa? Aku iki ngrasa uripku saiki sempurna ya. Lah ngopo? Ada dibayan, bojo enom, sapa sing ora ngiri karo aku? Mereka bacot ya wegah. Tapi ya Dek, Ndak apa-apa. oleh ora aku ndemek sithik wae. Ndem apa? Sampean iki lho koyo ora ono nggon. Lah pengine nang kene kok Dek. Ku ae nang omah. Ayo to Dek, sithik ae. Engko to nang omah. Sithik kok Dek. Engko. Oh alah nyang kono to, golekane angel malah gendaan. Anakmu teko kae lho. Tenang to, engko tak adepane. Pak pamit muning sawah malah gendaan. Sampean lho Pak, mbok yo dipikir kaya wong enom ae gendaan kok sak nggon-nggon. Lah ngopo to Mel? Kok ganggu ya? Sampean lho Pak, calon bayan, apa ya patut disawang wong ngono kuwi? Mbok yo golek nggon apa piye? 100.000 lho oleh kamar. Wis, malah tekan dindi to ya. Ya wes ku bapakmu nek ora oleh didemok. Oh, koclok. Pak, gak apa-apa. Kang, aja lali engko bengi jamune dombe. Oh, padha gatel e. Mulane wong tuwa aja kakean pola. Gayane golek sing enom ra iso ngatasi ae. Kok ngece to, Nduk? Ndak anak pirang-pirang kok dikongkon rene sing mangkat. Ngerti wong ngene aku mbiyen kabeh. Mending tak kebiri mesisan rende anak. Mbah Karso kae. Tenang, ndi kowe men?
Kok yang bayari wong tua kok malah minggat. Mangan kok ora jajak to ya. Lah duitnya pas-pasan kok, Mbah. Ah dikira kene ra iso bayar apa piye? Anggur warung iki tak bayar to. Apa meneh lambekmu? Asem wis tuwek yo ngene. Aku iki aja nyepelekno aku to, Men. Nonomku mbiyek ni ora kaya awakmu. Hah, mosok iya to, Mbah? Dul. Bakso, Dul. Ora nggo isi ya. Kosongane ya, Dul. Piye to iki? Jaluk bakso kok njaluk kosongane iki. Ya sak sirku to. Wong sing tuku aku. Beh, kumat iki. Men, aku senom iki jajanku ora bakso ngene iki. Lah ning ngendi, Mbah? Lah sate lontong to. Lah ngopo? Ayo ben kuat awet ngadeg to ya. Beh, ora jelas iki, Mbah. Jancuk, enggak ning ndi kae. Oh, iki. Jong, bakar so, Jong. Drekno rokokmu. Udah dijaluk. Oh, iki nom-noman telek iki. Dirokok kok disinggahke to ya. Waduh, ngerti ae wong iki. Nom-noman telek, selak tuwek ra payu rapi. Asem. Aku mbiyen ki umur selawe wis payu rapi. Mosok umur selawe wis payu rabi, Jong. Iya jelas no. Dul, kosongane ya. Lah piye to iki? Njaluk bakso kok njaluk kosongan. Ya wes, kok bapakmu rela oleh didemok. Apa guyu? Ayo seneng to ya. Seneng